Taman pengen berat badannya sak piro? Ngurang. Oh pengen ngurangi. Makme sedina ping piro? 10. Lho ngono kok pengen ngurangi yo. Nek ngurangi makme maksimal ping 3. Ojo keke. Taman emang kan sedina ping 10. Nggih. Jam piro wae golek mangan? Sak jam mangan maneh. Sak jam mangan maneh, sak jam mangan maneh. Nggih. Terus nih. Kayak terus nih, gue SMP ini panggung ora sedem. Panggung ora kamot gue SMP. Kapan sak jam mangan maneh, sak jam mangan maneh, sak jam mangan maneh. Iki lho, sampe nek salat sujud wis kangelan. Nang jajal sujud. Jajal salat sujud iso ora? Allahu Akbar, ayo sujud. Iya. Tangi. Iya. Lagi nek sedino mangan ping 10. Jenengan, Bapak, Abang, ayo mriki, nggih. Monggo, pas rene tak paringi. Munggah. Nggih. Munggah. Satu, terus lagi. Kamu gendut ngene. Nah. Dua, nggih, kene. Satu lagi. Beri ki. Satu lagi. Eh, Dok, sini, Dok. Kamu, Dok. Heeh, kamu sini. Ono cewek e. Heeh. Dah. Halo. Ah, ini, Bapak. Yo tak kenal maka tak sayang. Salam riyen ke jamaah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Kenalan riyen, namine sinten? Kenalan nggih, kula namine Ismail saking Gendong, Purworejo sanan kulon Blitar. Gendong Purworejo. Nggih, Pak Ismail, kok biyane sampean kok abang? Iki angsal saking Jakarta. Wah, angsal saking Jakarta, yeah. Sing maringi sinten? Angsale Tumbas, mboten paringi. Wah, angsale Tumbas saking Jakarta. Yeah, nyapun jenengan ten Jakarta. Nomo niku dolan. Dolan ten ngene sinten? Griyane adike. Oh, enggak ada hadi sinten ngene yeah. Jakarta. Sampun dangu. Mboten, ketika bulan. 3 bulan yang lalu jenengan teng Jakarta. Numpak apa ning Jakarta? Nggih numpak sepur. Numpak sepur menawa gandul truk. Wah, sanes anak pang kula. Tapi sampean kan modele kaya anak pink. Meh mirip. Nggih, meh mirip kok. Subhanallah. Oke. Ngajine mangke teng ngarep niki. Niku bolane jenengan kabeh niku. Sakru kula jamaah wonten griya niku. Oh niku. Nggih, sakru niku. Berarti jenengan ratune jenebret iki jenengan. Iki anu, lho niku bae prit. Bae prit kula. Masyaallah, alhamdulillah. Bae prit. Nggih. Salam bae prit nggih. Niki mriki jam pinten, Bu? Wau, badhe isa. Jawa, sempet Jawa. Insya Allah namung gremis. Oh, namung gremis mawon. Nggih, tapi jamaahe panggah kok mboten mboten geser. Jelas buaya padha mlempak mriki nggih padha suci. Damai-damai mawon. Damai-damai mawon. Mriki niki badhe pilpres. Nggih, badhe pemilu. Nggih. Aman to nggih wilayah mriki? Alhamdulillah aman. Desane jenengan nggih aman to? Alhamdulillah. Mboten enten masyarakat gegeran perkara beda pilihan to? Mboten wonten. Tunggal napa pun. Nah, jajal saiki maringi himbauan ten kene masyarakat. Oh, okay. Supaya pemilu benjing niku damai. Okay. Jajal. Iki himbauan dari Ismail. Ah, ya. Jajal. Assalamualaikum sedaya jamaah. Wonten Bendosari, mugi-mugi ajenge pilpres mboten usah anten kegaduhan napa-napa. Kula suwun sedaya seduluran ngoten mawon nggih. Sampun, matur suwun. Ondika kon maringi himbauan kok malah donga. Pripun himbaane? Ya aja tukaran, aja gegeran ajan beda pilihan. Oh, ngono lho maksude. Tirose, kok tirose?
Iki sampean sing maringi himbauan. Jadi biar biar didengar oleh seluruh masyarakat Indonesia. Ini kan nurani, suara nurani rakyat, suara nurani warga Indonesia. Orang kudu wong gede sing maringi himbauan. Kula sampeyan padha wong cilik ayo maringi himbauan. Jal, sedaya jamaah wonten mriki sedaya nggih. Aja jamaah tok wong sak Indonesia. Oh, sak tiyang sak Indonesia kados kula cilik-cilik ngoten iki. Dene sampeyan cilik sak apa-apane. Sak lato-latone. Kula suwun enten pepran iki mugi-mugi sedaya. Kok sak mugi-mugi maneh. Kula suwun mboten usah rewel kalih tukaran sami mawon nek enten napa-napa. Mboten usah. Beda pilihan, beda napa-napa mboten usah. Ah, sedaya ngerti to? Ampun mboten mawon. Wis, ya wis. Sarunge Abah Hanza capopo? Hah? Rokok opo ora enak rokok kene. Kok njaluk rokok kowe ora ngrokok nu. Iki pengajian dudu bakul rokok. Kula tanglet sarunge Abah Hanza capopo. Monggo kersa kula. Sarung iku Mbah Haji Angkar Jae Cap Mangga. Ya wis bener ayo. Kok celuk Mbah Haji mawon. Sak arepmu, mbok celuk Mbah kenek, mbok celuk apa-apa kenek saya. Ayo. Kata-kata untuk sarung mangga, ayo. Kata-katane peh iki bingung iki. Rasa bingung, ayo. Mugi-mugi, saya mugi-mugi iki mau. Sarung mangga ngono lho kata-kata. Ayo. Sarung mangga nomor 1, yes. Wih kampanye pilpres lho engko. Wong dipengen kampanye pilpres kok baleni sarung mangga. Sarung mangga halus dan istimewa. Ya wis, sarung mangga halus dan istimewa. Ya wis. Ana diparingi nggih purun. Wis ngarep maringi sangu nggih sih. Lagi lek ora mboten diparingi masa Allah. Ngono tok njaluk sangu. Wis rasa oke-oke. Pantes e. Sing penting pantes. Nggih. Nyung wis ngono ae, Bun, nggih, matur suwun. Matur suwun Ismail, nggih. Kowe mudhun kono melu jinebret kancamu kono. Ngono tok. Ayo ayo kene nak, wandut. Ayo wandut. Kene nak. Mriki nak. Ah, kene. Masyaallah. Ayo salam sik kono. Berdiri. Ayo, salam sik. Ayo. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Kamu namanya siapa? Irfan. Irfan, rumahnya mana? Bedosari. Oh, Bedosari sini kamu. Iya. Kamu kok sipit kamu? Hah? Kak cilik. Oh, kawe cilik sipit. Memang bapakmu sipit? Iya. Ibu ya sipit? Iya. Kamu berat badannya berapa? Tidak siji, Gus. Main podo karo aku jane. Tidak siji. Kamu ya. Sekolahnya kelas berapa? 2. Kelas 2. Baru kelas 2 SMA. SD. Oh, kelas 2 SD, Masya Allah. Kelas 2 SD bobotnya sudah siji. Iya. Kelas 2 SD bobotnya sudah siji. Iya. Ngaji ini pun sampai Quran apa dereng? Dereng. Dugi nopo ngaji ini? Jilid loro, Gus. Jilid loro, udah jilidnya kabahnya biro. Kabahnya jilid biro, total. Mek loro. Jilidnya mek loro, sampean wis tekan loro. Ya wes berarti wes katam berarti nggih. Nggih. Wes katam. Terus bar jilid loro terus ngasi apa? Gak enak, Gus. Gak enak berarti wes katam wes. Eh ya wes, wes katam, wes katam. Lek sampean lho, liyane ngaji do lungguh nyangkono lho. Sampean kok iso lungguh nyangkono nyapa? Ra ketok, Gus. Maksudnya ra ketok.
Omongane ora ketok, Gus. Lah sampean merem ngene kok dudu ketok. Melek ngene ben ketok. Kok ora ketok, Gus, ora teko. Oh ning kono ora ketok, ora teko. Sampean asale manggone ning kono. Enggak ning kono. Yo bener ora ketok wong sampean ning kono ning gurine omah. Sampean iso ora sekolah, kok? Hah? Iso sekolah apa ora? Mboten. Lho nyapa kok mboten sekolah? Sekolah Blitar. Maksudnya sekolah Blitar ini dino Sabtu libur? Nggih. Oh, sekolahnya sama ning Blitar kono ning kota. Iya. Liburnya Sabtu Minggu. Oh, sekolahmu ning SD Unggulan, SD apa? SD Lab UM. Singkatannya apa singkatannya? Hah? Singkatannya apa? Gak enak, Gus. SD apa? SD apa? SD apa? SD Lab UM. Lab? UM. UM, lihat singkatannya apa? Gak enak, Gus. Gak enak singkatannya, ya wes, ya wes, ya wes. Ini gede. Ini bagi gue bisa dul. Eh, sampean soleh wes lulus SD terus ini nanti? Buh? SMP apa MTS? SMP, wes. SMP ae wes. Gak kepengin mondok sampean? Hah? Gah. Gah. Nyapa kok gah? Isin. Lha nyapa isin mondok kok isin? Lan duwe kanca. Kono no pondoke kancane sak pirang-pirang ribuan kancane ning pondok. Tenanan. Nang pondok enake ram kancane akeh. Sampeyan pengen apa iso ning pondok ya? Gak kepengin mondok. So nek gede pengen dadi apa sampean? Mbah. Kok iso mbuh iki kita kok. Ora ngerti. Urung ngerti. Ya wis, iso selawatan apa ora? Selawatan. Duh, masuk selawatan ra iso. Biyen iso tapi saiki ora. Biyen sing iso selawatan apa sampean? Biyen. Selawatullah jajal ayo. Hafal, Gus. Sing hafal. Gan. Azan iso ora azan. Ayo komat. Bangun azan nyang komat. Ayo. Jenenge sapa mong celane? Irfan, ayo Pan, komat Pan. Ayo, sing banter. Ayo. Ora tak kei sarung nek ora gelem. Ayo. Allahu akbar, asyhadu an la ilaha illallah, asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Hayyal shalah, hayyal falah. Qad qamatish shalah. Allahu akbar. La ilaha illallah. Nah, wes tepuk tangan. Iso ngono kok. Bener ngono. Es. Muga-muga tambah gemuk. Kepengen tambah gemuk lagi enggak? Mboten. Taman pengen berat badannya sapiro? Ngurang. Oh pengen ngurangi? Makme sedina ping pira? 10. Lu ngono kok pengen ngurangi yo. Nek ngurangi makme maksimal ping 3. Ojo oke. Taman emang kan sedina ping 10. Nggih. Jam piro wae kowe lek mangan? Sak jam mangan maneh? Nggih. Terus nih, gue SMP ini panggung ora sedem. Panggung ora kamot gue SMP. Kapan sak jam mangan maneh? Iki lho, sampe nek salat sujud wis kangelan. Nang jajal sujud. Jajal salat sujud iso ora? Allahu Akbar, ayo sujud. Iya. Tangi. Iya. Lagi nek sedino mangan ping 10 ora iso tangi itu kok sujud temen. Dikurangi nggih. Nggih. Dikurangi nggih, terparingi sarung. Muga-muga sedeng sarunge. Iki sarunge khusus kanggo sing langsing-langsing. Ih, bisa ra ya? Berarti ra usah ya, sampean ra usah sarung ya. Bisa. Ayo, sarunge cap apa? Apa? Sarungnya cap apa? Kol. Kok pelem. Pelem. Pan, ayo sarung pelem, ayo sponsornya. Kata-kata ayo. Mikir barang. Ayo cepet, gak usah mikir. Sarung pelem paling enak ning dunia.
Pelem apa kuwi sing paling enak ning dunia? Pelem kuning. Pelem kuning iki pelem apa arane? Ora ngerti. Sarung mangga, ayo baleni. Mangga ora pelem, ayo baleni. Sarung mangga paling enak ning dunia. Enak wong gratis. Nah, ya, Bun. Pan. Ngene, Dok.